Beginilah kawan, petani itu soro. Nah, koyong ini di saat musim panen jagung. Yo nyuwun dongane mugi-mugi sing nyambut gawe selamat wilujeng. Banyak rezekine nggih. Nika bundane bos. Kae. Lah iki Bapak Bos. Bos saking telatah kampung. Kita niku. Pak, kandel Pak, ngombe riyin. Nggih, matur nuwun. Ngono kuwi. Lur, panase. Ya ngono kae. Kanca ya dipikir no. Wah, Ron, golek pangan sak puluhane kaya ngono carane piye, Ron? Kok ngono ke suarane yo njaluk dukungane, tolong di-subscribe ya videone. Ben tambah lancar rezekine sampeyane. Amin amin ya robbal alamin.